Qauli alhamdulillah salatuhu wassalamuhu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala niyati qabul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kala winganane wis ngaturake sing sepisan alaika bitaqwallah ing kanat ghafilan ya'tika bil arzaki min haitsu la tadri. Kon takwa wonten Allah Subhanahu wa taala ing kanat senajan anane iku wong kang lali ya yaktika bil arzaki. Gusti Allah paring ya bakal paring pira-pira rezeki min haitsu la tadri. Ndinggon kula panjenengan sedaya mboten mangertos. Salajeng kala wingi ngaturake malaikat njabut nyawa saking arah-arah endi sing kula panjenengan sedaya niku wis duwe tamenge nalika kula panjenengan so ketekanan malaikat Jurupati nazae wajamati niku naza linjabut ora sekali dijabut ora dadak leren barang sing perintah ya sing perintah karo malaikat ya Gusti Allah kon leren sik ngen duwe keringan leren kon leren. Lah sak menika sawise malaikat njabut nyapa wis rampung niki enten ing keterangan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja ari kalane metu apa ruh-ruh min badani ibni Adam saking badane anak Adam wa madha salah satu ayamin lan keliwat telung dina dikubur keliwat telung dina niku yaqulur ruhu ngucap apa ar-ruh ya Rabbi duh pangeran kula ya Rabbi duh pangeran kula I'dzan mugi paring izin tuan paring izin panjenengan Gusti datang kula nggih I'dzan li datang kula hatta amsya wangdur ila jasadi. Roh mau sause dikubur jasade mur telung dina ruwe njaluk izin wonten ngasepun Allah Subhanahu wa taala badhe ningali jasadi mau. Dadi sawise dikubur roh niku lunga goleki jasadi. Sasampunipun ketemu wangdur ila jasadi badhe ningali jasadi kula alladzi kuntu kang ana sapa ingsun bihi ing dalam awak faya adanu mongko Gusti Allah ngidini faya adanullahu taala lajeng Gusti Allah ngidini lahu maring roh mau fayaji mongko teka ila qabrihi mongko teka apa roh ila qabrihi maring kuburane jasad mau maring kubure jasad sakruwe kala wae dikubur tasih nderek ting makam ting kuburan wayang zuru lan ningali
apa ruh ilaihi mading zat min baidin saking adu-aduan. Dadi ningali ora cedhak ngene iki, ora cedhak ora kaya nek di kula panjenengan ngasonderake sah adu-aduan. Dadi ruh ningali maring jasade nang kubur kala wau sawise 3 dina lekon njuk arep ningali maring jasade mau ora njur deket utawa cedhak niku mboten. Adu-aduan wakot salah sawise ningali wakot salah kali teman-teman mili min mahroihi saking bolongan lorone si jasad mau wa min famihi lan saking lesane te cangkeme jasad mau apa sing mili damun getih. Sawise umur dikubur 3 dina ruwe goleki ketemu nyedhaki nyedhak ora oleh cedhak-cedhak adoh ditingali irung lorone wis metu getahe cangkeme wis metu getahe buka faya beki mongko nangis apa ruwe yo nangis ngaten ruwe nangisi jasade buka antawilan kelawan nangis kang suwe sumaya kulo tumuli ngucap apa ruh awah duh ya jasadihe jasad ingsun ruwe niku sambat duh jasad ingsun al miskina kang miskin ora ndi apa-apa kok bar dikubur 3 dina mili getihe irunge loro lesane to cangkeme wis metu getihe ya habibihe kekasih ingsun atadzkuru ayyami hayatika mbok eling sira ing dalem pira-pira dinane urip ira kon ngeling nalika dinane uripe ya nek uripe langgene anah ya anah ya sememper mawon dadi jasad sing miskin ngeten hatta hadza mangsilu utawi iki panggonan mangzilu wahsyati iku mangzilul wahsyati panggonane ngresah wal bala ilan bilahi wal karbilan susah wal hazani lan prihatin wa nadamati lan getun ngono mau nenggon panggonan kubur ya anane getun susah prihatin niku wis nang jero kubur wis ora iso polah malih wong anane ya ngurukon pembalasan nang donya niku darul amal terfil akhirati darul jaza panggonane piwales mrene alam kubur wis terbatas nggon panggonane piwales nek elek nang alam donya yo dibales elek nek nang alam donya wis apik ya dibales apik sumayamdi nuli lunga apa sumayum dina nuli mongko nuli lunga apa ruh sawuse kados makaten namat ke jasade miskin kala wau terus roh niku lunga nglungani maring jasade mau ya rumangsa jelas ya rumangsa getun le kados mekaten mili irunge mili cangkeme mili getih ngaten sumayum ditumuli lunga
fa idza kana mongko nalikane wis tinemu wis tekan 5 dina fa idza kana khamsatu ayyamin sakwise tumeka 5 dina yaqulu roh mau ngucap ya Rabbi duh pangeran kula izan mugi paring izin panjenengan Gusti li datang kula an angzura ila jasadi ingkang sawasipun kula badhe ningali nggih sawise sampunipun panjenengan paring izin kula badhe ningali dateng jasad kula malih ningali sawise umur 7 dina roh mau badhe ningali maring jasadi malih ya fayadzanullahu lahu fayati ila qabrihi sawise Gusti Allah paring izin mangkat melih ningali maring kuburane jasad kala wau ditilai ruh nilai kuburane kala wayang durulan ningali apa roh mimba idin saking adu-aduan ya ningali saka adu-aduan melih mboten asal cedhak ngeten munamati waqas salalan teman-teman mili apa nggih laqad salan teman-teman mili min makhraihi saking bolongan iro loro bolongan lorone irunge jasad saka bolongan loro irunge jasad jasade mau wa min familan saking lesane saking cangkeme wa udzunaihi man mudak meneh mandang umur 7 dina metu saka nggon kupingi barang kuping lorone apa sing metu maun sadidun wis umur 7 dina maun sadidun banyu rupane nanah uwuk wa qaihun lan nanah waya beki moko banjur nangis roh mau nangis melih nangis bukan kelawan nangis wis nangisi sumaya kulo tumeli ngucap apa roh ya jasadi al miskinah jasad ingsun kang miskin jasad ingsun kang miskin atatu kuru mbok iya eling ayamat hayati kanalikane urip nalikane kula panjenengan asone gampangane kula panjenengan sing di kubur wis umur 7 dina kau boyo eling nalikane urip ira ngaten nalikane urip ira hadza manzilul ghami wal hami wal mihnati wattidani wal aqaribi hadza manzilu iku gon panggonane prihatin wal hami lan susah wal mihnati lan coba watidani lan uler wal aqaribi lan pira-pira kala jengking wis umur 7 dina niku sing wis werna-werna wis ana singgat ana kala jengking ngaten kot akalat ngono mau uler utawi singgat lan kala jengking kot akalat teman-teman mangan apa adidanu pira-pira uler mangan lahmaka ing daging ira wa muzika lan disuwek-suwek apa jil duka kulit ira dudulange wa adha ukalan pira-pira nggawta ira disuwek-suwek iki umur 7 dina kaya ngoten ngaten mila kang kados makaten salajeng roh kala angzura ningali ingsun ila jasadi maring jasad tai awake ingsun faya adanu
mongko paring izin sapa Allah Gusti Allah lahu maring roh mau wayati mongko teka ila qabrihi wayang zuru lan ningali min baidin saking adu-aduan wakot wakoa hale teman-teman tumibo to teka wae tumiba para fihi ing dalam jasad mau dudun utawa apa dudun uler kasirun kang akeh wis akeh singgat-singate wis akeh faya baki buka anas nangis lawan nangis sing banget faya kulu ya jasadihi terus ngucap apa roh ya jasadihi jasad ingsun atau kuru mbok ya eling ayama hayatika ing dalinakane urip ira lisane gawe apa mripate gawe apa kupinge gawe apa nalika nang alam donya niku apa gawe lisane apa gawe sombong apa gawe ngrumpi apa gawe maca Al-Qur'an apa gawe zikir apa gawe maca tasbih niku roh niku sing jelase niku kaya dene kon ngelingake keling nalika urip ira nang alam donya terus kala wingane pun kelotaraken nenggon lesan wis metu zikire liar jabur niku malaikat terus ngalih maring tangane nyake ngulangake sedekah metu la sabila laka ora ana dalan kedue sira liyan jabut nyawa nalika nazak niku wis terus malaikat lapor datang Gusti Allah kawula ingkang baripun jabut menika kada wa kada malah matur mengkene sing metu niku amale wong lisane wis dikunci digembok wis ora iso ngopo-ngopo dadi amale sing metu sing kon sikil misalkan lajeng malaikat ya jabut metu nggon sikil sikile nyake mangkat jamaah mangkat riyaya niku metu dhewe la sabila ora ana dalan laka kedue sira malaikat ora iso nyake lunga ngaji ha iso metu nggon mripat nyak gawe ningali Al-Qur'an gawe ningali rupane wong tuwa loro gawe ningali para alim niku wong ningali para alim ulama niku wis ana bagiane dhewe-dhewe mila ingkang kados mekaten kula panjenengan sedaya urip nang alam donya namung sedhela meniki ampun pun sia-siaaken namung gawe nguber donya terus gawe nguber donya terus nggih donya niku kali disertai dipadhakake kula panjenengan sedaya nalika golek donya kon eling maring Gusti Allah nalika kula panjenengan sedaya nang alam donya kaya dene sesuk kaya arep ora mati ning nalika ngibadah yen nggih kados mekaten kaya niku mboten ajeng urip terus nalika sore aja ngarep-arep esuk nalika esuk aja ngarep-arep sore tegese nek esuk ya aja ngarep-arep uripe tekan sore nek sore aja ngarep-arep uripe tekan esuk mula kon nalika ngibadah ya kon ngestokake apa sing pun kula aturaken alaika bitaqwallah niku kon ngeling-eling letakwa madhep wonten Allah Subhanahu wa taala. Mila ingkang kados mekaten kula panjenengan sedaya direwangi kados mekaten menika namung sedaya babagan donya ya nyuwun ridane Gusti Allah taala terus
wonten akhirat nggih padha-padha ya njaluk ridane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa sing diniati kula lan panjenengan sedaya nalika gesang golek rezeki ya muga-muga diniati ngibadah ngen kanggo gawe napa malih ling ibadah Allahu Akbar kon eling karo Gusti Allah. Niki sedaya kala wau kula panjenengan sedaya urip mung sedhela niki kabeh sok diproses. Proses kula nggih diproses jenengan nggih diproses. Ngaten. Aspados mula ditungake sak kula panjenengan sedaya nek wis napa niku nazak niku didongake muga-muga sedane paringi husnul khotimah ditampa amale di ngapura dosane didongakake. Lah sok iki terus iki jejeh dawa. Sing ditakokake nalika urip nang alam dunya atatu guru ayame hayatika. Aina auladuka ana ndi anak pura-pura anakmu wa aina aqraba ukalan pira-pira kerabat ira wa aina zaujatuka lan sing darep-arep ya garwane ta bojone wa aina akhwanuka lan sedulure wa asdiqauka lan sanak rakete wa ena rukobauka lan berapa kancane wa ena jironuka lan pira-pira tanggane kanu ya radhauna jiwaroka yauma yabquna alayya wa alaika ngamale iki yo endi anake ngirim apa ora endi bojone endi sanake endi kerabate kabeh niku diarep-arep ngoten nek blas ora ana sing macak-macake macam-macam ngeling wis ora ngoten nggih niki muga-muga kula panjenengan dosen saklang niki enten manfaate ya disolati ya dijalukke ngapura ora misalke saben bengine sakjroning 7 dina diwacake surat Ikhlas hurung anake pendak esuk ngeten iki sore diwacake surat Ikhlas nang sareang mriku niku insyaallah kula panjenengan sampun mapan bitaqwallah takwa wonten kesunan Allah Subhanahu wa taala. Matan mugi-mugi manfaat berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.